Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi mliginipun para muda tumaruna ingkang wonten papan pundi kemawon. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak mini anggitanipun nggih menika S Wahyuni Adi S kanthi ira-irahan Owah Gingsir. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Wis lumayan suwe Yanti sesambungan tresna kelawan Raka, priya bagus tur gagah pideksa sing tansah ngratoni atine. Raka meh lulus kuliahe ing sawenehe kampus kondang. Skripsine ya wis di-ACC dosen pembimbing, mung kari ngenteni sidang skripsi. Dek Yanti, sok minggu dak ajak menyang omahku ya, dak kenalake marang wong tuaku. Kandhane Raka nalika sore kuwi wong loro andhok segerawon ing warung lesehan cedhak alun-alun kutha. Gak kesusumen ta Mas, apa ora sok-sok wae? Aku rak meh lulus, sampean ya wis semester 7, mengko bubar aku wisuda enggal nglamar marang wong tuamu. Kandhane Raka mandeg. Ya wis Mas, yen pancen ngono kersane jenengan, aku mung manut wae. Kandhane Yanti banjur nyeruput jero anget krasa seger. Dina Minggu jam 10 esuk Raka mapak Yanti ing omahe. Kenya manis kalem tur keibuan kuwi wis samapta, mula banjur agi-agi mlebu mobil Toyota Fortuner warna ireng meles duwe Raka. Raka pancen anake wong sugih. Pak Ranu Wijaya ya bapake Raka sukses minangka pengusaha mebel ing kuthane. Ayo langsung mlebu wae Dek Yanti. Pangajake Raka sinambi mlebu ruang tamu sing jembar lan endah. Kabeh prabote sarwalek kaya umume omahe wong sugih. Ma, Pa, niki Dek Yanti calon kula. Raka ngenalake marang mama lan papane sing dina kuwi kebenderan ana ngomah. Yanti kuwi sapa? Anake sapa? Pitakone Pak Ranu sinambi nglirik Yanti sing lungguh anteng ing kursi. Kowe anake tunggale mama lan papa, Kang. Yen golek calon bojo kuwi kudu ndeleng bibit, bebet lan bobot. Aja gawe leng seme keluarga besar. Mamane nrambul. Dek, atine Yanti kaget kaya sinamber mbledek krungu ngendikane papa lan mamane Raka. Dheweke rumangsa ora diuwangake babar pisan, mula banjur ngajak Raka supaya ngeterake mulih. Yanti ora ngucap apa-apa nalika pamitan, mung nyalami wong tuane Raka sakadare wae. Ora ngira yen kaya ngono tumanggape calon maratuwane. Sadalan-dalan Yanti mung meneng kagubet pangrasane sing kebak panelangsa. Eluwe kumudu ambrol nanging bisa diempet. Dek, aja didadekne ati ya, senajan wong tuaku durung mangestoni. Besok kanthi lumakune wektu, aku yakin yen mama lan papaku bakal lilih manahe. Dek Yanti dudu wanita sembarangan. Aku janji bakal merjuangne katresnane awake dhewe. Kandhane Raka. Bener mama lan papamu Mas Raka. Aku ora satimbang yen sesandingan karo jenengan. Wong tuaku ora sugih bondo-bandu, becike jenengan golek gantiku sing luwih cocok wae. Kandhane Yanti tulus, eluh sing diempet wiwit nyep
ngeblok nelesi pipine banjur agi-agi dilap nganggo tisu. Wis aja ngomong sing ora-ora, Dik. Kanggoku sampeyan tetep nomor 1. Mobil wis teko ngarep omah Yanti. Raka banjur puter balik sawise Yanti mlebu omah. Gilik tekate Yanti, dheweke medhot taline asmara karo Raka lumantar chat WA. Dina Senin awan, Yanti ibut ngepak barang-barange menyang jero tas gede lan sawetara kardus. "Lho, arep menyang ngendian?" pitakone Endah kanca sak kamare. "Sepurane aku arep pindah kos ya, Ndah. Mergo aku kepengin golek sing luwih cedhak karo kampus. Sedhela maneh aku ra nggarap skripsi, dadi supaya gampang." Yanti ora bloko apa sing sak temene marang Endah, adik tingkate kuwi. Sak temene Yanti pindah kos mergo pengin ngindari Raka supaya ora diparani, malah nomor HP uga wis ganti. Rampung toto-toto, Yanti pesen Grab lewat aplikasi ponsele. Kose sing anyar dirahasiakake mung sawetara kanca sing diwenehi weruh. Dina-dina candhake Yanti konsentrasi marang kuliahe. Kanggo sauntara ora mikir tresno, Yanti lulus kuliah kanthi nyandang predikat cum laude. Banjur oleh gawean ing perusahaan gede, karire lancar lan terus mundak, otomatis gajine uga gede. Saiki wis sukses, duwe omah, gedhong magrong-magrong, mobil HRV, weton anyar. Yanti uga wis omah-omah karo Wisnu, direktur perusahaan liya sing dadi mitra kerjane. Budal lan mulai kerja, Yanti nyetir dhewe mobil Honda HRV kinclong. Sore kuwi mulai kerja udane riwis-riwis. Yanti nganggo kacamata riben supaya luwih padhang nyawan dalan. Teka sawijining halte, dheweke ngerem mobile ngaget. "Mangga kula sarengi Pak Ranu," kandhane Yanti ramah. Pawongan rodok sepuh kuwi mlebu mobile. Kaya ngopo kagete bareng nyawang sing nyopir jebul si Yanti sing nate disepelekake mbiyen. Dene Pak Ranu Wijaya saiki bangkrut amarga akeh klien sing njupuk barang banjur minggat tanpa bayar. Mula saben lelungan mung numpak bus. Coto.